Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan aku di Tumini Channel. Jangan lupa di subscribe, di like, di komen, di share sebanyak-banyaknya. Ikuti keseruan aku hari ini. Mau kemana, mau ngapain? Yuk, oke. Udan ririsene nunggu makane beras kok. Lah ilah kok ya nek wong ngeplok karo. Lah, iki sing ngundang sapa iki? Ya iso. Aku ora ngundang. Mbuh enek semak sliwer ning kuping. Terus sing ngomong piye? Iya apa Mbak Sum? Kayak mendit. Lah wong wantine. Anggapan. Lah ndekno kowe kan ngene go yo cok emang. Lagi mulih lah apa ini. Andi wong kowe kakek nginceng kowe turu ngono kok akeh mulai. Apa ini? Ya saya. Dalam Anu apa wi nek jagone pakan beras tenek. sakit Mbak. Lah yo tanganku kok ngono to, Mbah. Ora kelat lek jam Tak golek pakan gak enek yo. Tutup e. Jagone rido ya. Ya ngirisi kates. Ngirisi anu era rene. ya bene digowo. Nangge mle. Karo bagus. Kok wonge bagus sik mudik. Bagus itu. Wo tuh. Wonge mudik ning Kediri. Awak kan cerine nganti iki kok mesti jeneng Kediri. Wong iki tu karo sawe. Kira-kira Karo cik kira-kira. ya piye? Lah gon ning kene ana jeler kene Mbak Sum. Tenan Tak lho. encane rono. Udah jeler Ketok. Sesuk proyekane dhuwit. Aku mbak undang, Kalau Mbak. nak cahya lho. Aku mbak undang ya? Kak, Lho, langsung undang-undang Mbak Sum. piye Ya to? ngono kuwi lho Pak De, ngerti sugone mudar ngono kuwi lho, geting aku. Ya, makan dhewe to, dicekel Pak D. opo sing kan kene. Kerayaane ning ndi, Mbak Sum? Hah? Kerayaane ning ndi? Nang ngarepan to. Gak ning kene ya? Wah, nang sarkelem. Ning sar Sarkelem. ning Sarfreng. Yo. Oke. Betul-betul cilik-cilik kayak gitu. Kan tak gowo wis tak sepakne ya lali bungkus. Ya, ya. Esuk nggo surut-surutan ae. Mas esuk yo dibutone godo. Iki tantane saipatmu kok yo. Ya Allah masa kurang Mbak. Pengen dhewe iki tak nangkat. Kok nak kakku nak kuwe akeh kuwe nek. Oh, sing ngetakne sapa? Kuwe akeh. Oh, meh. Berapa? Karena aku aja salah. Kan jembar atau bener sana? Saiki jadi kok ora iki ora ono sing guri ra Rauman. Mburi yo karo cipri-cipri to. sisirne bulonan bulone entek Ini rezeki akeh. bulone rezeki tetap mlaku dan enaknya gitu Kayak gula biasa. harus mlaku Kayak sele to ya. Dan nanas ajen kan iki sing. ini cik ya bu tengah Ini gue apa tak singgung ke Jepang. Lah yo nggo gawe kupat ngket ae. Iki yo kanggo gawe lepet ngket. sum siliten jaran Sing konjeran yo negar. iki lah kadung di
Omong-omong apa lho ya? Ngomong apa? Ngonten kok. Ngomong apa to, Mbak Sum? Ya mau apa? Ngomong apa? Kono kuwi anune apa, Mbak Sum? Kayak acara piye ngono. Acara dangdutan nih. Lah aku nanti ngene dino. Ndak ya kae. Cuek kan kono aja dibrone kene klumpone ngetanmu kono lho. Ya itu kadung tak anu tanganane. Lah iya sih, Mbak. Tak kembang beli ngono. Sesuk tak anu duduk nih. Ambil kok kok isine karo godhong ora sembuh. Sana isine rak naplik. Tomboke deleng. Kurang gede ya ben. Deleng memang delewer. Mana-mana lengone kuwi lho yo. Arep goreng apa, Kak? Goreng-goreng. Gak ada bunda digorengnya oke. Bundanya sudah sampai. Itu udah matang bentuknya. Sudah makan. Jadi kita makan bareng-bareng. Nunggu Eki mulai wang mas. Hotel mulai. Eki. Jadi kan bareng-bareng. Kayak be aku kayak mulai. Kan banyak kan bentuknya. Banyak sekali. Antingnya tanggapan itu. Dia ronggon. Saya seronggon kopi. Boleh nak cerita. Ronggon ini. Nanti ya. Kali ini ada ini. Jen. Lewer sama maktuan. Gembel guys. Wis ngerti to kae. Dicedakne bahane iki ngono to. Bane apa Jadi iki? ini Mbak Weni kayak rek rewang di ta wong. Wong apa ning kene? Wong lu kumpali. Sing ngenteni Nur Budal. Ngenteni Budal juga. Nek enak yo dituleki, nek enak yo Kata del marang. Iya. Orang kok bel ya orang tinek. Demen kae somong aku rong balik Mbak Sungguh. Dene bel-bel kemis sore yo aku. Orang kok ngomongin lah yo mesti mau. kali. Kaya nang kayu. Nek aku lho. Saiki masa kertas ngopi. Masa? Kurang dulu rambutnya ndak semote. Ya karo Nur kok anak semoten sing rene ndek ben kalau kan sono. Oh iya petuk aku ya petukan aku. Piye? Harus apa sih? Ya karo Nur. Sik mbah dadi sih. Langganane. Dene lengane winak aku. Tekne to? Nanti mana? Kalau kena ke. Bersum ngono jake nang kamar. Sik. Kayak enak. Foto piye mesti oke nang ini. Kuwi nek sing munjung itu lho. Nah, ora ya arisan nih. Lah ora nek sing munjung. Dari sana gue munjung wong. Sing sok musuh matang mateng kok ora ono. Ono ning go masak. Kuwi nek ora sapa iki. Lah wong arisan wong ngger entuk lengon 6 lho, Mbok. 5 apa piro lho. Ora nggo masak kok, Mbok. Ya iya ku masak. Entek wis e karek loro. Kayak yo masak gitu. Sirke tanggo Joko ngono. Pas sampean nang apa.
Urutane bata cek sasin kas, cek 8 dino kas. Ya entek wedenge. Makane kuwi. Terus jembar maton nek. Karena rebu wage kaya pas 8. Ayo Kurang ngene. jembar maton. Bapake nek ning omah nek karek rewange nang. Ya nak dikon rewang. Lara dikon aku ki ora tau dikon nggih. Aku ora tau mbok kon. Ora mbok sini mengko nak nyari lho Menha. Lah iya kok Kok dikon rewang ngono. ya nyauri kan. Aku ki kok tau mbok kon. Ya iya nyatane ya tenan. Lah tenane lho, kok tau mbok kon mara dhewe wong ngene iki. Dewi. Mulai ora mau kaya apa. Kak. Lah kok nak tak wedangi mlonyo. Kok ikut kumpul-kumpul masak mbake. Walah, engko kendeken karek ngetok ngene go cek ngomel ae. Pokoke engko tak tondok engko kendeken jare. Sing ngeplak kuwi, datung nyihone. Nggak tanggapan. Kok ndeledet. Bir. Angkatan laki. Dia Ayo. kan Jalan iki yo tekok meneh. Bakso. Seru gak ro. Balenin meh. Ya rumah dia. Iya nyeteng teman. Dan menok teman. Nah aku ya pasuk. kali. Wah. Gunung anakan iki. Rupa-rupane. Yang penting gaji. Lho, Mbak. Dadi ubur-ubur Rupa-rupane. sing maido kon rene sesuk Mbak Sum. Kon gawe dhewe. Bane entek. Bahane lebar. Bane rene. Kayak cek ketane ya tak singgane kok nggo setahun itu. Kok sarono ngene, Mbak? Panggah menak sing maido. Kok nak kok anu telonan kok anu ya nutut ya kok ya. Telonan apa? Nanti ketan. Ya nuntut ora nuntut jadi nuntut. Nutut. Nutut, Mbok. Wis tak itu. Aku sing batang kok nggo bersihan dikasih. Nyapa Pak Di? Borobar. Godhog kupat lepet. Gedhe apa? Godhog kupat lepet. Anu kuwi anu lho, Mbok. Maksud kan mantene nangga ya. Ora bersiane aku ora mesti bersihan. Ora yuri yang kuwi lho jare ora bersihan kok bersihan. Nah, sing ini mati lho Pak Di. Ini. Ngurupno ae. Saite. Ora apa-apa. Iku murid dhewe. Karo lungguh anu apa kowe lho. Yo karo ngadeg ben penak. Nah di kayak watu ben apa Pak Di? Jadi Iki. gua karepe kae. Di kayak watu lho ben apa? Ben kan unggul tutup peri terak banyu muap lho. Itu kan peri ember to. Oke. Nah lungguh. Lah bahan apa Mbak Sum? Nah ini ya lupung ketan to. Karo Jijo santen. lho. Ya jijo kuwi ya jinggo to. Anu apa kae kuku sumbo. Bae lho. Iso ra mbok kowe? Iso le jane. Gak iso. Wah, ngene rame-rame. Orang Ya pindah sing ambo. Ya jimone kuwi lho. Kuwi lho yo. Tak nggon. Kuwi lho ya ora godhon kuwi lho yo. Ada sepina kuwi lho tak nggon ning apa iki. Agak ngono lho. Kuwi ya. Wah, kuwi ya padha ae.
Piye to ki? Ya pun kuwi. Ada ngono ya karo wae. Karek muni dah. Mabuk. Kuwi ae. Yang lagunya jangan. Lah iki lho ngenteni jare marek mbok konten aku. Iya Mbak Sumi. Mbak Yem kiri. Jare marek mbok konten iki ngenteni konten iki ora konten aku. Sesuk gawe konten. Nah diwangi ya. Gimana mbak beli ngubah ya? Kilo nak ngebuk iki lho piye? Mlepune piye dong? Engko tak war ayo. Engko bengen-bengenan yo. Kau. Tangga. Jawaban. Ya. Guyu Kok ditit ya? Lah suarane Lompat lho Mbak Sumi. Kejero nak ngebuk Lho. Lah rambok gunting. Lho pikirku wis mbok guntingi yo. Ya lek lah kalau guntingin nah yo. Jaman yo diguntingin nah. Jero Terus piye iki? ya salini godhonge. Mbah salena Mbah. Serapa atau tuh. Jadi kan wong. Koyo mbak-mbak. Alah. Jajalan iki jenenge. Ya sepurane nggih Mbah tuwek-tuwek. Tetek gaya lho. Dua sore kaya Tut. Ya Allah. Lah memang bolong. Ben. Mbok suwek itu yo. Ora godhonge suwek ya tenan kok nak mugule godhong. Jare Mbak Beni ning kene ora enak tumon. Nang kene ya. Ngecek selamatan. berarti nang omah. Sampeyan iki. Mbuh. Berarti nang omah ora nang kene kok nek nang kene yo mripat nang kene. Nah, kene yo ngewangi benteling-benteling. Ayo. Kene iki ngamprai kejeron, Nduk, nek sere turah ngene iki to, Nduk. Carane ngangge ngene. Oke Mbak Sinem. Dadi nek ngene. Ora kejeron. Itu ukurane iki yo diukur lho kenek dadi ngene. carane iki ngono. Terus ngene. Iki kanggo cara. Nganggo irama yo. Terus iki kedawan Mbak Dendi. Yo nek kedawan. Guntinge nang ning kono nek yo ngisarmu iki. Kalau ngarep. Ngono nek ngelani kedawan gendhek nemen-nemen kok gak kena dibusukne. Iku ketika nek dibusuk ngene. Lah iki suwek. Iki amprai rada omboke nek ditambahi. Kadung lengan iki emang-emang. Ada ding. Bulu sangger. Bula sakram. Ben bulu-bulu sanggrem angger matung. Dadi lek Di ora dadi lho ya ben. Wis nek anu ya wi tepone wi. Tempone mateng dikulik kok piye. Oke jawane Pak Epi angke gawe kupat patene ora tanggung. Tak obra-obrane. Lah angger dilebokne anu lho, merapak lho, suwek lho. Lah dadak kan gak salum to, Mbok. Blarake wi lho. Angger tanggung lebokne beras wi terus suwek. Aku yo urus 17 kok. Oke. Kok Suwek. karo 5. Kurang ta tan ayo mir 40 mbuh lho kok 45-an lho. Tidak. Oke. Wong dingin tak hitunge kurang 10 kok swidak genep lho kok mir Lah, iya. 45. Lah sing gua sapa? Oh, ya ora ono gowo. Lho. Lah iya. Pokoke ora gowo. Nek ngitunge kaya swidak ngono to. Lah iya. kula mboten gawe nggih. Sing gawe aku. Terus sapa wi nek aku gawe dhewe tak hitung 10 tak kekne ilham kae. Ya Tak Jadi dhewe wis widak wis turah ya wis kok. nggih iki ngono to nek. Tak gowo tak wene. Anu ya kok klik ngene kok wene marke. Cilik-cilik. Oke,
swidak geneh. Kae lho ya genep jane 45 nek kurang 15 kaya swidak to. Lah iya nek 5, aku kan wis muni ngono lho. Ora cukup ning teko. Mbok iki lho. Iki lho. Kok Ngono lho tak nek iso kabeh ngono ya anu mati. Petane limang bathok punjul to tak tambahi beras. Apa ngene nek kucing kucing banyak. Kayo Aku nek arek nek bocahne ora apa-apa. Nek bocah melekno ora apa-apa, bocah turu kaget iki to. Iki malah yo anu gaya iku tak kangen. Nah, Mbak ki nak melekno malah seneng deh. Tapi nak turun mbok lorok. sapa sing nangakne ya? Harus apa? Nek iku rene ya. Iki apa kuwi? Mele yo. Ini wetenge ngomong tak luwe iki. Enteni iki. Wong tak kon sik mangan sik, kok tak Ya Mas tak bareng-bareng ya. Kalau kan delok mangane bodho ngono ke lho. Jadi rata mangane ngono nek ibu dhewe. Cek kok. Langsung potongmu tuh. Pakai mbak sini. nih. Pokoknya nak ngomong tok kene ronjok makan. Lho. Ini nak goblok apa-apa. Meh, Pak Din maem Pak Din. Mau apa, Pak? Mangan turun nggih. Wis. Mau apa Pak Din? Mami, Mami. gone tek. Kan entek Mbak Semi ra dadang nih. Entek segone ta, Mas? Lah radang. Adang ya entek to, nah, jane adang ya wegah to. Yo. Mbak Semi wis ngantuk. Wis ngantuk Mbak Semi. Wis ngantuk. Wah, nak awal ayo ya aja ora urung leren yo ya. Wong kuwi aja sing Aku wis ado aja bisa. Walah kadek to. Kok karek kira ngedang bundul ya tinggal aku. Aku ki anuku tak pindah. Bingung golek anu. Yaudah ya buat ini kita aku yang ada dimanapun Anda berada, mudah-mudahan sehat terus, amin, berkah barokah, sukses selalu, yang anti skip terima kasih banyak, pokoknya terima kasih semua, pokoknya sakit mudah-mudahan cepat sehat, yang pengen punya garis 2 program dah cepat dikasih momongan, yang pengen cepat cari jodoh mudah-mudahan enggak cepat entuk bojo sing setia, sing sugih, sing barang-barang pokoknya setia.
Ya udah ya buat di kita aku semua yang ada dimanapun Anda berada, mudah-mudahan sehat terus. Dadah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.